Duh sayang ngapuntene saestu yen dereng saka nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun lenesu nesu kabeh iso rasah kudu nganggo maju duwe manan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku.
Oktober beri apa Ken? Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kakak, janji kakak, janji kakak. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho, musyawarah untuk sakinah. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kakak, janji kakak, janji kakak. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho, musyawarah untuk sakinah. Aku wis hafal tembok sakinah lho. Ya, ada temu pramuka apa lho kan? Ora.
Sumilir angin teko gawa kabar bahagia barengi lakumu nyedak ning sandingku kaya apa bungae ati ra nyangka bisa nyawiji matur suwun Gusti pon maringi tresno
Sampannya sayangku, hilangi banyu matamu, lirihno swara tangismu, sayangku. Aku kangen suaramu, bisikno tembang manismu, terus kaya ngene ning uripku, terus sayang aku, ra ono sing ngalang-alangi, ra ono sing nusungi, feeling kangenku mung kowe.
rasane ati kang nandang sangiting liyan hanyawang aku kowe lapo katresnan kang mas wong bagus tak jaluk ojo selek katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba Yen
sang tambah wae to malah. Halah, Lah domongi malah halah piye to iki? nyapa ngelem-ngelem mesti ana geleme iki. Ya bangga to wae malam minggu nyapa. Apa? Malam minggu piye maksudnya? Ya banggai to. Oh, ora usah. Aneh-aneh. Titik mek titik asli titik. Gak usah. Ora, Aku ora. ngerti cangkemmu lho. Ora lek mendem ae Mas. Ora masaku kok. Ora mendino. Ya wis pedhot ta eneke. Ojo to ojo. Lah ya aja, aja mendem kok. Bocah ora nek mandeke mendem ngono terus bengi-bengi hai ngono kuwi. Enggak. Fungsine apa ngono kuwi? Ora. Wis ora. Waktu kang wis dadi saksi seliramu seliraku dadi siji nyawang indah seni wong loro dilakoni jejer wong loro kaya dewa dewi. Gusti